maneh karo aku Rio Adiatma sing bakal nyiarake berita dina iki. Ana akeh cara sing bisa ditindakake karo mitra supaya bisa menehimu pangat kanggo urip. Salah sijine yaiku kanthi njupuk peranan aktif kanggo nglestarikake lingkungan. Kaya dene bojo iki saka India. Dheweke gelem nglampahi luwih saka 2 dekade kanggo nggawe lingkungan sing apik dadi habitat anyar kanggo kewan lan tanduran. Pamela Gale Malhotra lan Anil Malhotra wis suwene 26 taun nindakake kegiatan luhur kanggo nglestarikake alam. Wiwit taun 1991 bareng karo garwane, Pamela lagi nyebar maneh wit nglindungi alas lan mulihake satwa. Wiwit kuwi, Pamela lan Ani nyoba kanggo ngapikake lahan kritis ing Kodagu kanthi cara nandur maneka warna wit. Saiki pemilik SAIA Margasatwa SAIS wis berhasil nggawe omah ijo sing jembar luwih saka 300 hektar kanggo satwa. Kangge wilayah ijo iki uga dadi luwih saka 200 spesies tanduran lan kewan sing kaancam punah kalebu gajah Asia lan macan bengal. Mekaten pawarta dinten niki, matur nuwun sangat.